Pak Eko malah wis ping telu wae pindho kok iso. Lah nyapa nang ngejaku? Dosa wae. Malah mbek dosa-dosane. Kuwi jenenge pelanggaran no karo wong sing luwih tuwa ki paling tidak menghormati. Nun sewu, Pak. Nun sewu sepuntene, Pak. Wonten lepat, Pak nggih. Ngurmati ki ora kok kudu nyembah ngono. Lah pripun to, Bos? Paling tidak ki menghargai karo seorang sepuh. Lah, hargane pira lah kok sampeyan pira? 75 notok sampeyan kene. Wis tak rumang samul mbok padano sepeda ontel. Kaya ngono lho. Kaya nyembah aku kaya apa ngono. Lah piye ta Bos kudune? Maksud kuwi menghargai ora kok direkani. Pak Eko kuwi tegese ajenono, ngono lho. Wis iso ngajeni Pak Eko. Oke. Yasin. Ya. Iya, Pak. Tak wangel men Pak Eko rumangsamu wis dadi jenazah ngono kuwi. Lah piye iso mbok ajeni? Lah jane kon ngajeni kaya rumangsamu kok angel karo apa. Ora ngonone, Mas. Sampeyan jelasne to Pak Eko kok omong-omongan karo wong. Mak, aku ki ngene lho. Aku ndak pengen kok subyo-subyo kok sembah-sembah. Ya, cukup awakmu menghormati aku seneng. Oh, ngomong-ngomong. Karuan aku. Bocah angel, bocah angel. Ora ngono karep kuwi ora ngono. Pak Eko sebagai kepala desa uga sebagai dalang, kuwi junjungan gak kuat abot pisan. Pak Eko gak kuat. Asmane iki lho, Dik, asmane. Lah ndi jenenge ora nek tulisane iki Eko nang judunge piye? Lah lene jenenge lho tak junjung munggah akeh apik. Sik, saiki dadi aku tak sampean urip ning donya iki sing kok karepne piye, Mas? Wah, nyapa lho takok aku iki lho. Lah iya bener to nek kok tak sangka awakmu. Aku jelas wis wong urip ning alam donya ki paling tidak apa to sing kudu ditindakke, paling tidak wong kudu ngibadah nut kepercayaan lan keyakinane masing-masing. Kuwi wong kudu ngibadah. Kuwi nek cara aku urip ning donya lahir ceprot kudu ngibadah. Lah nek kowe, Dik. Nah, saiki piye, Dik? Golek dhuwit terus golek wedokan. Angel mesti aku gak seneng aku ning harga diriku jatuh tenan. Harga diri iso jatuh engko. Lah piye? Wong urip lahir ceprot tak iso golek dhuwit, golek wedokan iki lho. Lha iya pertama golek dhuwit sik akeh golek penggawean lak lanang terus golek wedok jajal lak lanang padha lanange. Bosok ra nek anake lho. Lah tegese kata-katamu ki sing alus, golek bojo utawa golek wanita utawa golek sisian, golek istri. Kurang Jawa. Ada kecampuran terasi to istrimu iki. Lho, sakjane kadane Mas Percilik iki mau tujuane iki apik, Mas. Ning kala mongso penyampaian sing kleru ora pas. Lah piye to, Bos? Saiki lak wong lanang umpama lahir procot cerot umpamane. Mari metu, terus di sekolahne pinter. Akeh ngono terus mari nyambut gawe sing bener. Lah wis bar nyambut gawe sing bener ora golek wong wedok to, Bos? Bener. Lah iya to. Ya jecol sampean umpamane ra enek ngene-ngenan iki. Ngono ndak sih. Lha iki ini jangan bening Pak Do. Kosek to. Rumang samu. Berarti wong lahir ceprot itu ndang nyambut gawe. Mari golek wong wedok. Oh alah. Sebab apa bayi lahir ceprot kok mesti tukul rambute? Loh. Piye to tak kok ngejak. Ngene Mas Yudo, panjenengan kuwi wis edene-edene Gusti. Ah, enggak bisa. No. Sebab apa bayi ceprot kok metu rambutnya? Nah sebab apa Pak Do? Sebab neng jero weteng gak enak tukang potong rambut. Ceprot mari. Jenengan boten gadah jenengan. Bayak jenengan gadah. Bayak duwe. Kenapa bayi lahir kok nangis? Lah sebab bayi lahir niku pun anu kodrate. Ora iso. Lah sebab e? Mergo kaget. Lah kok kaget? Biyen nalika ning teng sing ngendangi bapake udu kuwi bisa lahir kok marasa men gedine. Oh. Dek tak omong. Dingine gak nek rambut kok itu kok utuh. Dingine sing ngendangi kaya udu iki. Dek, yasine sing niliki kuwi dudu pake. Adik Pak E. Lah nyapa sebab bayi lahir ceprot kok mesti ndak sesek ayo jenderal. Lah sebab pancen wis kodrate lahir kudu sirahe dhisik. Ora wit sirah kuwi termasuk pusat pikiran menungso kon mikir ning alam donya supaya manungso ora kagehan Mato. Lah apa sebab apa bayi lahir kok mesti sirahe sik? Lah lak tangane sik iso ngowok-ngowok liyan. Alah alah mesti bocah e. Kowe iki ora bener. Sing paling elek dhek jawabanmu. Srikalan iki ora pas kowe iki. Sing paling elek dhek jawabanmu. Mas Yudo apik mergo ning jero ndak tukang cukur. Aku yo lumayan. Nalika ning jero sing ora sak meneh gedine mbok ning jaba kok malah ilmiah, ilmiah. Lah iki golek dalane dhewe bedane ra enak apa ngowo-ngowok. Kowe rumangsaku sang. Wong ki ora usah didelok teko omongane ning delok teko tindakane. Lah iki dalan lumakune. Dadi ra oleh opo omongane percel iku kok jorok-jorok. Belum tentu orang bilang jorok tapi dalam hati, Bos. Oh iya.
Angel karo aku. Ora dalam hati ini kehalusan percil iki piye sih, Mas? Ketoke rupane elek, tapi asline gapleki jangkrik tenan kowe iki tak. Ya cok ceramahmu anu duwe ngelmu sing wong ora ngerti ngene lho, Dik. Lah nggih, iki awake dhewe iki ning kene iki di dikon ngopo? Kon ndongakne masyarakat keburan nyapa kok ngurusi bayek barang lho. Ning kene iki acarane bersih desa padha ngresiki desane, ngresiki lahir lan batine. Didongakne desa keboiran. Lah ya bersih iki jawete saka bayi. Mulane bayi lahir kuwi kan suci, bayi lahir kuwi fitrah, bayi lahir kuwi bersih. Terus kulo mauludin yuladul alal fitrah, sak kabeng bayi sing lahir cenger kuwi dalam keadaan suci. Muga-muga warga masyarakat sing mapan ana ing keboiran iki kabeh kaya bayi. Bayi. Lah ya ompong kabeh. Jalan bayi lah cowok dia melakukan ini tuh percaya kocok ya. Jangan mangel gak nutut nih rasa kau pondok eh ratakan, ranutut nih rasa kau pondok eh. Pondok di, oh tular gunung bulu. Maksudnya tegese kaya bayi ki wong kene ki bisa bersih resik ngono lho. Malah-malah mau dianakake santunan anak yatim. Ya. Perkara santunan anak yatim niku pripun Mas Yudo? Lah cocok sangat ta wong nek jenenge santunan anak yatim. Wong jenenge sedekah niku mesti apik, wong sedekah ki ora lokak malah kebak, ora roboh saya bakok, ora wutah tetep wutuh. Tuna satak ning bati sanak kuwi wong sedekah, Dik. Kulo Mas. Lah aku mendino ta bos ora sak diomongne nek aku mendino anak yatim mendino. Apa sih kok ngene? Lah pemene ngene iki oleh dhuwit kok ngene jenengan. Piro? Blek. 100% tak blek nih anak yatim. Lho lho 2,5% ae wis cukup. Kowe kok malah 100% ya kabeh no. Wong kondang kok. Edan. Dadate Mas Pratil iki ndak butuh apa-apa ya. Ora butuh apa-apa kowe kuwi. Ya apa to golek apa to Pak Nedi. Jangkrik kowe termasuk pedanyangan berarti. Jangkrik wong bongko kowe pedanyangan. Lah ora butuh apa-apa. Ora ning ngono kabeh bos tak kene tak nyoh aku ya ngono. Edan. Kabeh dhuwit bayaranmu tanggapan kabeh mbok ana anak yatim. Yatim hebat kowe. Sapa kuwi? Bojoku dhewe. Allah. Napa kok bojomu? Kok iso bojomu? Bapak kenapa tak pateni iki? Amin. Ora masa kuwi. Mangsane wong iku kudu sing rukun. Iya ya Pak ya. Apa meneh karo bojo? Iya ya Pak. Kuwi kudu rukun, motone cukup gampang ae to nek wulan suro iki kudu golek istri. Lho nyapa golek istri bareng lho iki. Duh ora tekan. Kamangka Sri iki dewane pangan, dewane rejeki. Sok sapa sing gocek istri iki mesti bakal pikantuk rahmat lan barokah Gusti. Sri iki wong omah lho. Kok arep gocek. Mboten Sri bojone sampeyan. Oke wis pokak kabeh kok. Maksudnya Sri piye to, Pak? Sri iki tegese singkatan. Sing pertama wong urip kudu S syukur. Syukur marang nikmat panguwasane Gusti, nut kepercayaan sing dianut lan agama sing dirasuk. Ya. R rukun, rukun. Rukun karo keluarga, rukun karo tangga teparo, rukun karo masyarakat, rukun sakabehane wong nek rukun ki mesti penak. Contone sapu, sapu, sapu lidi utawa sapu sodo. Kae nek sitok gampang diceklek, tapi nek diklumpukne akeh terus disuh ditaleni, kae diceklek angel. Kuwi jenenge wong rukun, gaman sing paling ampuh ya kuwi rukun. Nek dilumpukne kabeh, nek dibong ya entek jane. Awak-awak koso ngentai lho, mesti ngentai wae nek. Angger aku rembug tuwa kowe mesti ngentai. Jari Pak, nek Pak. Rukun terus i wong niku sing penting ikhlas. Lah ikhlas iki penting sing tak goleki mek ikhlas angel-angel ikhlas ikhlas ikhlasane ra ngalahne wedhus. Lha kok nyapa to kok wedhus wedhus paling ikhlas lho Dik wis digambarne karo Gusti Allah Taala nek wedhus iki kewan sing paling ikhlas. Ikhlase teko ndi nek wedhus ikhlas? Wedhus wayah idul kurban ya wedhus dibeleh ya wedhus dipotong terus sing entuk sing entuk ula akhire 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 aku gila apa-apa heh aku marono aku nek ula asline dudu ula apa Pak enek wong lanang pas nguyuh heh wah berat terus wong wedok kaget eh ula ade empuk Ayo, ya. Mas aman, aman. Aman nggih. Aman, aman. Mau aku lah. Ndak iki tak baleni nek Mas. Iki dibaleni nek Mas. Nggih. Ndak Mas Yudo mang, Mas Pertir. Mau ana ulono. Ora eneng, ora eneng. Wis rene, wis rene.
Uloe gampang lah kok. Ora, iki mang Mas Yudo kok ngomongnya nek paling ikhlas sing wedhus iki apa? Lho, wong kurban nika Idul kurban, sing dienggo kurban sinten? Wedhus, wedhus. Sing entuk amale sapa? Ya sing ngorbanke, tau wedhuse terus njaluk ngamal. Ora tahu ta. Oh, berarti sing paling ikhlas ki lak kewan ki apa, Pak? Wedhus. Ya ora iso. Lah kok iso? Nah, menurut kula mboten wedhus, Bos. Okay. Nah, menurut kula iku sapi perah. Lah kok iso sapi perah ya? Ikhlase jan tenan, Pak, dolak sapi perah. Kok iso? Jajal isukno ya, sapi tas dipakani terus susu diremet. Isuk ngremete tek ya nganggo perasaan. Lah tak digeret-geret-geret ngene. Sore diremet, isuk diremet, sore disusu. Terus lho dipotong diremet ora ora anu ora metu watot barang. Watot sok dicucuk metu. Ngono iki. Apa tahu tuman sapi kok mas aku kok mbok plotot-plotot kapan mbok rabi? Tahu tuman sapi muni ngono. Ikhlas padha. Iya ikhlas ya berarti. Ikhlas, ikhlas sapi temane wedhus. Lah tapi nek yo perih lho padha. Nuwun sewu. Nek keikhlasane kula kalih keikhlasane percele je ikhlas aku. Lah kok iso, Pak? Halo wis je ikhlas aku. Lah kok teko ndi aku? Lah iki conto saiki awakmu nek pancen ikhlas. Iya iya iya. Mamane pas dina Jumat. Iya iya, Pak. Awakmu budal Jumatan. Nggih nggih. Lan jelalah sapimu ucul ngebyong tanduran. Apa sing mbok tindakne budal Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep budal Jumatan. Tandurane tanggamu entek. Yo golek sapi terus Jumatane selak bar. Lah nyapa to metu kok Jumat bareng lho sapi kuculuk. Lah iki jenenge wong ikhlas harus dites. Lah awakmu iso berarti? Yo kecil ta. Umpamane dina Jumat, ya. Sapimu Jumatan. Alah-alah kok iso. Aku ku lho awakmu Jumatan. Sosok awakmu Jumatan. Lah sapi muncul ngebyong tanggamu. Apa sing kudu mbok lakoni? Aku sebagai wong ikhlas dan wong muslim sejati dagelan soleh dan lulusan pondok, paling tidak aku langsung budal Jumatan. Sapimu ngebyong tanggane bongko uripmu. Ah, ora mungkin. Lho iya no, Pak. Ora mungkin. Lah kok iso? Aku ra duwe sapi ya. Lah kok duwe apa to, Pak? Ora duwe apa-apa. Mosok wedhus wedhus. Ya krek bener. Wedhus wis tanggo kurban ngarep.